Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga saking kula, mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Yuni Utami kanthi irah-irahan dioyak motor siluman. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Durung suwe iki, aku mangun bali somah anyar karo saweneh kenya saka Kecamatan Panggang, Kabupaten Gunung Kidul. Kamangka minangka duda, anakku cacah loro isih nunggoni omahku ing Bantul. Kajaba kuwi anggonku nyambut gawe uga ing tlatah Bantul. Dadi aku mrana mrene Bantul Panggang sing adohe udakara 40 km kuwi dak laju saben dina. Mung wae yen awak dong kesel, aku ora bali menyang Panggang nanging mulih menyang omahku lawas ing Bantul. Sawijining dina, merga awak krasa kesel, aku mutusake arep nginep ing omah Bantul sinambi ngancani anak-anakku sing yen dak tinggal ning Panggang dikancani paklik-paklike. Bubar maghrib, aku age-age adus lan pengin leyeh-leyeh sinambi nonton TV. Dumadakan HP ku muni. Sisianku kondo, aku dikon munggah utawa mulih menyang Panggang. Aku ora saguh, luwih-luwih kahanan grimis lan wayahe ngancik peteng. Ya wis, nek luwih nggatekake anake, tulise sisianku sengol ing WA. Maca gunem sing kaya mengkono iku, aku ngalah. Nadyan awak kurang fit, aku tetep krengkang-krengkang tangi. Wancine wis surup. Aku ora kandha sisianku yen arep bali menyang Panggang. Sawise pamitan anak-anakku, aku budal menyang Gunung Kidul. Bares wae. Lagi sepisan iki aku arep ngliwati alas jati tlatah Siluk Panggang ing wanci bengi. Sejatine aku rada miris, nanging kepeksa dak wane-wanekake tinimbang bojoku sing anyar iki nesu banjur dadi gendro. Pit montor tak tuntun metu saka teras omah sawise cecawe sing arep digawa. Jam wis nuduhake angka 6:30. Ing jaba mendung peteng lan grimis cilik-cilik durung mendho. Tas rangsel dak cangklek ing ngarep kanggo tutup dada, karepen ora ketampek angin. Pit montor lumaku rada banter
ngelingi wancine sansaya bengi. Atiku goreh nalika pit montor bakal ngambah dalan Siluk Imogiri tumuju Panggang. Dalan munggah kuwi tanpa lampu lan bakal ngliwati alas jati sadurunge tekan Panggang. Bengi iku dalane sepi banget. Maklum ora wayah malam minggu. Pancen yen wanci malam minggu dalane rada rame, jalaran akeh wisatawan sing pengin minggon ing pesisir-pesisir tlatah Gunung Kidul. Ngambah dalan munggah Nawungan Imogiri, atiku tatak merga isih akeh omah-omah ing sapinggiring dalan. Nanging sawise mlebu tlatah Panggang Kulon lan ngliwati rumah makan Kopi Panggang, atiku wiwit goreh. Bola-bali tratapan. Kahanane peteng tur sepi. Kawimbuhan grimise saya deres. Pit montor dak suda playune, sapa ngerti ana pit montor liyane sing bisa kanggo kanca ngliwati alas jati lelimengan tumuju kutha kecamatan Panggang sing isih adoh. Kiwa tengen dalan ora ana omah meneh. Kajaba kuwi dalane wiwit munggah mudhun lan kiwa tengen lurung jurang cerung. Aku mengo memburi babar pisan ora ana clorote lampu sing bisa kanggo kanca mlaku. Aku megeng napas. Dawane-wanekake pit montorku mbandang karben cepet tekan omah. Dalan tumuju Panggang iki bakal ngliwati puntukan gunung kaping pindho. Saengga ancang-ancange kudu banter karben kuat munggah. Wis wola-wali ing dalan sing munggah ndeder iki ana truk lan mobil luar kota sing keplorot. Nalika aku arep ngunggahi puntukan sing sepisan, saka mburi dumadakan katon clorote lampu sing banget mblerengi mata merga balik saka spion pit montorku. Suarane pit montor ing mburiku mau uga keprungu seru. Atiku nyicil ayem merga bakal oleh batur. Nanging rasa ayemku dumadakan ilang, gumanti rasa wasu melang. Atiku malih ora jenjem. Pit montor ing mburiku mau kaya-kaya ora sabaene. Sebab nalikane aku mengo memburi, sing katon gegambaran sarwa ireng. Pawongan iku anggone numpak montor karo ngadeg ing sadel lan ngatung-atungake klewang. Kathik blegere pawongan kuwi gedhe dhuwur mawa jubah. Pit motor iku kaya-kaya ngoyak aku. Gas digeber-geber. Nalika kecepatane motorku dak tambah, dheweke emoh kalah. Malah kaya-kaya ngincim aku. Ngrumangsani pit motorku ora enom meneh. Dak wanek-wanekake aku minggir. Pamrihku karep ben dheweke nyalip. Mbok menawa anggone ngatung-atungake gegaman lan geber-geber gas merga kepingin nyalip. Tan kocapo. Sanajan pit montorku wis minggir banget, nanging pit montor sing lampune padang jinglang iku anggone ngupaya nglancangi pit montorku ora saka tengen, nanging malah saka kiwa. Kamangka sisih kiwaku iku jurang. Ateges
pit montor iku mabur ing dhuwur jurang lan ora ngambah lemah. Blai, aku dadi sadar yen iki dudu pit motor sabaene. Aku ndedonga sabisa-bisaku sinambi mlayokake sabanter-bantere pit motorku. Ing mburiku, pit motor nyolowadi iku terus wae ngoyak. Ngepasi dalan munggah puntuk sing kaping pindho, pit motor iku anggone ngoyak sansaya banter. Aku uga luwih mbanterake pit motorku amrih ora kesalit. Awakku wel-welan. Senajan ora ado meneh wis tekan kutha kecamatan Panggang, ewa semono tetep wae dioyak. Swara knalpot isih keprungu berung-berung. Tekan sacedhake Polsek Panggang, dumadakan sorote lampu sing blerengi iku ilang pet. Pit motor iku uga ilang ngono wae. Knalpote sing mbrebeki kuping uga ora keprungu. Kahanan dadi sepi nyenyet, sing keprungu mung swarane pit motorku. Keringetku gemrobyos nadyan hawane adem. Udan sing sansaya deres ora darasake meneh, penginku mung cepet-cepet tekan omah. Wah, kuwi kowe untung isih sadar lan kelingan donga. Yen ora mesti wis bablas. Kandhane mawan kancaku nalika dak critani lelakonku mau. Kancaku sing asale saka Tepus Gunung Kidul lan saiki manggon ing Bantul iku wis pono babagan tlatah ngendi wae sing wingit kelebu dalan saka Siluk tumuju Panggang iku. Kowe kudu ngati-ati. Kanggone wong tuwa sing ngerti, sadalan-dalan tumuju Panggang iki kratone lelembut lan barang delehan sing ngupadi korban kanggo tumbal. Mangkono welinge mawan. Welinge mawan iku saka saweneh wong pinter sing papane ora adoh saka Polsek Panggang. Wong pinter kuwi asring diparani mawan saben malam Selasa lan Jemuah Kliwon. Judul mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken renaning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.